Oke, kita dari BSG Ngenito dengan tarian Tari Grasa atau Panjibutan, semoga menghibur Anda semuanya. Dan kami hadir di sini juga ikut bakti sosial, semoga anak yang kita bantu atau kita yang kita berikan juga bisa berkah barokah. Kungul singlang gusting kang arya jagat Ginglang silantong Gusti. Yo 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 yo. Ayo get ila tala. Lah. Oh. Umpama sliramu sakar melati aku kombak idam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal kiwati. Asinak sanlitang eluko semono janji prasetyan hati. Tansaku mateleng netro ari rasa kerasa rasane griya. Ida rasa jagat raya kelingono ungkir lan samudra. Ungkir lan samudra ora ilang lan manise. Aduh jadi ati saklawase mangkane ro ing dalu atiku. Ayo pada sira wong ayu nalika sira wong ayu kanthi mati ora bakal lali. Lakai lintake maku. Iya. Tresnaku sono ati. Yo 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 yo. Janji aku eling cahayu sumedhot rasa ning ati. Lintang iwi timbang tresnaku sundul niat. Yo
Masih dari Mas Ades. Yuk, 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 ya. Ning gunung tak cakongi seko jagung yen mendong tak silih capek ngono syukur bisa yuk nyawa dadi raja dene ora ilang kone padha lara lapa yuk sor Ayo kita thala. Oh eh. Oh eh. Oh eh. oh ya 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 Oh eh. Oh eh. Oh eh. Oh eh. iya wah Ian liwat aku kelingan iya kae biyen akan goleren tak kokong kakak tulisan warna abang tondo isi prawan iya os jenenge gubuk asmara yuk biyen kae aku nandang tresno alayo tanpa batal tanpa kloso bot abote ning taman asmara yo aku pekae yo hoto bisa lali ku pekae kebak cita wayah wengi nganti megat ratna yuk catatan sajroning ati datan luntur saya meraati aku kowe dadi karwa marga leren ning gubuk asmara
Aja siji dhewe besok yen gedhe dadi wong asik apa ira
Aku milih kembang kenongko. Ayo kanca udaya padha ndonga ben uripe mulya. Ira kembange apa? Kembang kamboja. Kembang kamboja. Aja dibabak. Kembang kamboja. Kembang kamboja. Aja dibabak. Mula karo mangsa. Besok sing gedhe ora bisa salat. Pikira kebange apa? Ya kembang waru diwiru-wiru, kembang waru diwiru-wiru, apa to tegese guru iku uga ditiru. Mbok ira kembange apa? Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi asani wa darajit al-fatayati ratal alamin. Ya Uhad lajuni walakarami. Kembang melati, kembang melati di kawah Andes. Kembang melati, kembang melati di kawah Andes. Bocahe cilik sing ora iso digobres, jebul untune sing rata jabres. Mbok ira kebagi apa? Kembang lompong. Aku milih kembange lompong. Kok iso? Kembang lompong. Iso. Aku milih kembange lompong. Dadi wong aja plompang-plompong, ben uripe ben ora kosong. Iso. Iya. Kembange apa? Kembang melati. Kembang melati. Kontone wangi. Kembang melati. Kembang melati. Kontone wangi. Mumpung cilik sregep ngaji, besok yen gedhe ra bisa lali. Pikira kembange apa? Kok iso kebegira wong sungune ae dipasang. Mun Pak Eko guru gawe niku wis di modal sungu. Segede nek oleh engko tak go bali. Tak ijoli wis dadi. Kusik Mas, kayak angkat-angkat kusik. Wis mung kadek gara-gara. Sik misake sing bende karo sing ngegong. Kose iso ayo. Salah panas. Kose Mas diri men ketok nang streaming. Jebule ning ketok diri ning selama kok streaming. Oke, kita dikasih kebo giro untuk semuanya.
nganggo topeng ora iki. Topeng nggon Pak Iko gak duwe sungune tok. Padahal dijal. Man paman tak cadongi nguduk sumur maneman menawa metu banyune iki kudu kok oh sore kabone kiro jaiwono lamboyang apa tabani ilo ya ilola ilo ya ilola sore kabone kiro jaiwono lamboyang apa tabani ilo ya ilola Oke, terima kasih kami dari BSK Gerito. Apabila banyak kesalahan kekurangan dalam kami berpartisipasi di sini, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya dari Sanggar Gabut Waseso. Semoga sukses selalu dan jaya selalu. Amin. Terima amin, kasih. amin. Tepuk tangan buat Amin. Brayat Seni Gerito. Sedulur